Wayang beber itu berbeda dengan wayang kulit. Mungkin kalau wayang kulit sudah pada tahu ya. Itu yang diperankan oleh Pak Dalang kayak digini-gini kan, itu namanya wayang kulit. Kalau wayang beber seperti contoh ini. Nah, ini adalah wayang beber. Wayang beber yang nantinya diceritakan atau ditunjuk oleh sang dalang. Tadi si dalang nanti akan menunjuk namanya siapa. Nanti apabila sang dalang sudah menunjuk ini sambil bersuara. Suaranya si dalang itu nanti bermacam-macam. Ada yang wayang kayak gini ini, Raden Panji. Nah, ini wayang putri. Putri ada suaranya, ada putri juga. Harus tuh, dalang itu bisa mengenal namanya apa namanya. Namanya Ontowecono, itu membedakan suara antara laki dan perempuan. Ini ditanda apabila para petani itu habis panen. Pokoknya habis panenan itu seneng atau tasakur, tasakuran, nanggap wayang beber. Ada, tetapi ya cukup dimasuk di jalan saja. Program itu sering datang, datang ini program ini, tapi ya cuma itu sekali itu saja, besok tidak ditindak lanjuti. Saya begini, agar wayang ini disebarluaskan di masyarakat khususnya di Kabupaten Gunung Kidul dan di atas ke daerah istimewa Yogyakarta pada umumnya. Agar apa? Wayang beber yang seperti ini hanya sedunia hanya ada dua. Yang pertama kali terletak di Gilaran ini, dusun Gilaran ini. Yang kedua adalah di Pacitan. Cerita wayang beber ini adalah menggambarkan Panji Asmoro Bangun dengan Sekartaji Galuh Condro Kirono. Sekartaji Galuh Condro Kirono ini adalah putra Raja Kediri. Nah, terus ini Panji Asmoro Bangun ini adalah putra Jenggolo. Ya, seperti itu. Ini Daup dengan Sekartaji Galuh Condro Kirono ini adalah dia suka sama suka, tidak pemaksaan. Nah, jadi saling suka. Iya, podo senengi terus ya namanya orang menjalin cinta itu mana wajar. Lah kalau orang kok tidak boleh menikah itu justru itu malah tidak wajar. Kodratnya orang itu dunia itu kan yang dibuat hanya dua, ada laki, ada perempuan. Ono mati, ono urip, ono padang, ono peteng. Jadi kodratnya wanita dan laki itu sudah sejodoh. Nek laki kok jodohnya laki itu juga edan juga. Perempuan sama perempuan juga gila juga. Ya, harusnya ada laki dan perempuan. Udah kodrat ilahi robi seperti itu. Terus berikutnya cerita. Sekartaji Galuh Condro Kirono itu mengadakan pertanyaan, mengajukan pertanyaan kepada lakinya. Siapa namanya lakinya? Panji Asmoro Bangun. Panji Asmoro Bangun. Ini mengajukan pertanyaan. Mas, kalian kan suka sama aku, seneng kalih kula jenengan. Iya diajeng, saya suka, emang suka. Oh, sudah suami istri kok masa enggak? Gitu kan jawabnya. Ki ngledek begini, wedoknya ngledek seperti itu. Terus jawabnya gini, jawabnya Sang Panji. Jawabnya si Sekartaji. Nanti gini. Seberapa sih cintanya kepada saya? Seberapa sih Kang Mas Panji Asmoro Bangun cintanya kepada saya? Terus dijawab ini Panji itu mengajukan pertanyaan kepada Sekartaji, terus Sekartaji menjawab ini, cinta saya adalah seujung kuku, seujung kuku hitam. Cintanya ngece kan? Jawab. Tresnamu sepiro to karo aku iki? Senengmu karo aku sepiro? Lo namung sak kenapa semeng, sak ujung kuku hitam. Tak kira seni. Ya. Tapi si Panji marah. Ya karena tidak dipikir panjang, langsung letterlek, langsung terima itu. Gila loh. Masa cinta kok seujung kuku hitam? Ngece ya kowe ngene apa maneh ngene nak ceritaku, tak gawe lucu apik ceritaku ngene. Ikan tak cerita pada cerita saja. Kalau caranya seperti itu, ah, saya nggak mau. Ngece banget nih. Ya, terus ini ada abdi. Abdi ya, abdi ya abdi. Pembantu. Abdi apa? Pembantu. Abdi itu pembantu. Namanya siapa? Namanya Apa? Namanya adalah Bancak Doyok dan Bancak Enggil. Kalau wayangnya mirip mirip Bagong. Setelah itu, Ndoro, jenengan ki dos pundi to? Ndoro, sinuwun, kalian tuh gimana sih? Istrimu itu bener. Eh, kamu ikut gila ya? Masa cinta seujung kuku malah kamu membenarkan? Begini ya, Ndoro, ceritanya begini. Kalau cintanya seujung kuku hitam, pagi itu kan dipotong kuku ini. Nanti sore udah tumbuh lagi, Ndoro. Nah, nanti sore dipotong, pagi udah tumbuh lagi. Berarti kan cintanya itu terus, cinta terus. Itu seperti itu, artinya seperti itu. Lah, Raden Panji aja yang kurang paham begitu. Wah, terus ini akhirnya apa? Raden Panji Asmorobangun kecewa. Nah, terakhir kecewa, oh, Bancak Doyok, Bancak Enggil, ternyata saya yang salah. Tapi kalau saya nanti terus bilang sama-sama istri saya malu. Saya kan sebagai lelaki pendamping. Saya rajanya rumah tangga, saya malu banget. Nah, terus gimana? Sekarang saya mau tidur dulu sama istri kan, setelah dia tidur saya tinggal. Ya, akhirnya apa? Masuk di kamar, tidur pelan-pelan, pelan-pelan, akhirnya tidur. Putrinya tidur. Akhirnya Raden Panji, nah, tanya sama Bancak Doyok, istri saya sudah tidur, yuk sekarang kita semedi. Semedi itu apa artinya? Bertapa. Bertapa, bener kamu no. Nah, semedi itu adalah bertapa. Gimana bertapanya? Ini jalan langsung menuju ke Bukit Penanggungan. Menuju ke Bukit Penanggungan terus bersemedi. Bersemedi akhirnya apa? Setelah bersemedi didatangi oleh, kalau di dalam pewayangan, tapi jalan ini untuk perorangan ya. Kalau orang itu gak bisa berbeda, enggak. Tidak cocok kalau dengan cerita manusia hidup. Karena ini tontonan dan tuntunan, nanti ada tuntunannya, juga ada tontonannya. Seperti itu ya. Setelah itu bersemedi di Bukit Penanggungan, dia didatangi seorang dewa. Dewa itu namanya Begawan Onggoloco. Begawan Onggoloco, kowe Remeng Mangunjaya kok kowe neng kene? Aku ngerti ya kowe iki goblok, iki bodoh karo bojomu, pinter bojomu. Ning kowe semedine kene yo kowe tak kei gegaman sing luwih ampuh ning luwih kuat, luwih timbang karo bojomu dah. Setelah itu nanti terus turun sama mengajak dengan ini, yang Bancak Doyok dan Bancak Enggil. Akhirnya apa? Ndoro, nek jenengan niku ajeng bali teng Kediri, napa jenengan mboten isin napa? Saiki ngene wae, Kakang Bancak Doyok, Bancak Enggil, aku arep saling wujud supaya ora dikenali karo wong Jenggala, karo wong Kediri. Lah, terus pundi carane? Aku wis duwe kekuatan, aku lagi wae semedi diparingi pusaka sing ampuh karo Kang Begawan Onggoloco. Hilang sifatnya Raden Panji Asmoro Bangun itu, yang nampak itu adalah pendito tua, pendito muda setengah tua. Yang nampak namanya siapa? Ki Remeng Mangunjaya. Makanya ini lakonnya cerita cerita lakon ini apa ceritanya wayang tuh Remeng Mangunjaya. Ya, Remeng Mangunjaya ceritanya seperti itu ceritanya. Nah, setelah itu geger Kediri gitu. Lah, nopo bojo kula ical nomo kula mboten wonten Mas Panji ten pundi, Kang Mas Panji ten pundi? Wah, bingung. Ayo bojone lunga ora pamit. Utumane turu bareng kok ngerti reneng kan golek itu ya. Tinggal loro goleki golek sampai kemana-mana nganti ning golek iki nganti jengkel. Jengkele Sekartaji Galuh Condro Kirono begitu. Saking jengkelnya nganti wis suwi banget. Namanya apa namanya ditinggal karena akeh manten anyar ditinggal, jenenge apa sih? Janda Kembang. Janda Kembang. Rondo nek urung anake jenenge Janda Kembang. Oh. Rondo Kembang. Rondo Janda Kembang. Kembang iki jenenge wong urung duwe anak lagi dadi manten urung suwe. Nah, setelah itu rumangsane Sekartaji iki wis ra mulih. Bojone iki rumangsane wis ra mulih. Si Panji Asmoro Bangun rumangsane wis ra mulih. Lalu lama-lama ini Sekartaji mengadakan sayembara. Sayembara iki apa? Sayembara ya pun padha, sayembara karo sayembara. Nah, ini terus di sayembara kuwi disiarke, disebarluaske. Yang masyarakat nganti tekan negara Bantarangin, ana negara, ana Kayangan, ana ndi, nganti semebar ngendi wae. Sapa sing iso ngliwati wot penjalin tingal kuwi arep didhawuhke karo Sekar Taji Galuh Candra Kirana. Iku terus delalah ana. Oke banget sing do ngleboni sayembara kuwi. Ning delalah ra iso, anggere ana ngleboni tiba. Sapa wot penjalin tingal iki gur sakmene, kira-kira sak tampar. Sak tampar kae to, sak tampar ki ngisore apa ngisore? Air. Ngisore banyu, ora ana gambare iki. Ana ora iki? Nah, ora berarti sing isine kono. Di bawahnya itu ada air. Nah, ana banyu. Nah, ana banyu. Ngisore ana banyu, banyu sing jeru. Jenenge apa? Telaga Madirda. Raja Batarangin juga nggak bisa. Jatuh. Akhirnya geliat-geliat, jalannya pelan banget, santun banget. Sang pendito muda ini, "Aku arep melu ngleboni sayembara nitih wot penjalin tingal." "Oh, sampean, Mbah, wong tuwa kok kurang gawean. Aku sing wong kowe gelo, aku mlebu ora iso. Apa neh kowe? Kowe aja ngino karo aku." Nah, gitu. Jangan menghina dengan orang. Ini makanya ini cerita ini diambil di Makanya orang dengan orang tidak boleh menghina dengan orang. Eh, ojo ngino. Kowe ngino karo aku, ojo-ojo malah luwih apik sing to ino daripada sing ino. Ini contohnya Begawan Ramanuja ini karo Prabu Klono Sewandono. "Kowe iki ngopo to, Mbah? Kowe wong tuwa ngono arep mleboni sayembara, wong aku sing wong nom iku kok ngene kuwi aku ora iso." Dia coba delengen. Dengan singkat cerita, Begawan Remang Mangunjaya bisa. Bisanya apa? Bisanya nggak pakai sikil dua, cuman engklek. Nitih sikil siji ki ngene iki. Ngene iki tak nek sikil siji. Iki jenenge apa? Engklek. Padha to? Iya. Nah, ini padha jenenge iki. Engklek. Remeng Mangunjaya engklek. Wah, surak mboten rubuh, surak mboten mutu iki. Saking gayenge sapa do dipeploki wong akeh. Tepuk tangan banyak sekali. Karena disaksikan oleh para bidodari. Orang pada surak do ngerti. Nah, itu akhirnya apa? Seneng. Terus ini didekati ini. "Aduh, cintaku ini yang bisa melewati pot penjalin. Siapa namamu?" Nah, "Takon karo aku Begawan Remeng Mangunjaya, kowe sapa?" "Kula Sekartaji Galuh Candra Kirana." Nah, kuwi antarane ngene kuwi. Sing ngono itu. Lho, ini iki wis seneng banget. Di dalam hatinya rasa-rasanya kok kaya bojoku mbiyen. Suarane aku kok seneng, rasane atiku anyep ning atiku kok kaya bojoku mbiyen. Saking senenge ndak mau pisah, kemana-mana gandeng. Kemana-mana gandeng. Nah, ini raja-raja yang mengikuti sayembara kok apa? Tidak bisa, tidak lulus. Wah, marah banget. "Wah, pateni weh, pateni, bunuh, bunuh. Panci dibunuh." Remeng tuh cegat, cegat. Nah, akhirnya apa? Bertemulah di sana, bertemu dengan Resi Puyangaking. Nah, Resi Puyangaking terus, "Eh, kowe meneh kowe aja ngono. Tak pateni nih. Remeng Mangunjaya wis do mandek ning kono." Wah. Akhirnya sepira arep dibunuh kan dipateni. "Mandek, mandek, mandek." Wis karo gandengan iki, "Mandek, mandek." Terus dhewe kan, "Kenapa kowe ngendhegeng dadi lakuku?" Remeng Mangunjaya jawab, "Remeng. Kenapa kowe kok dadak ngendheg apa kang dadi laku?" "Oh, kowe ora ngerti. Kowe ngewa-ewake Remeng Mangunjaya. Kancane do ngliwati wot penjalingan ora iso kok dadi kowe malah gur sikil siji, padha karo kowe ngece karo wong sing eneng padha ngleboni sayembara." Nah, akhirnya mana? Pertarungan keras. Pertarungan keras sampai apa? Namanya Patih Gajah Gurito. Ini adalah Patih Prabu Klono Sewandono. Itu saking sektine dia punya aji. Aji itu apa jenenge? Nek zaman ini aji kekuatan, kekuatan. Namanya aji WW Putih. Akhirnya apa? Punya aji WW Putih. Ampuh perangnya terus, ampuh terus, tidak pernah kalah. Akhirnya apa? Ini Bancak Doyok dan Bancak Engkel ini nanti akhir ini. "Ndoro, niki anu nek di lakoni ngangge kekuatan mangke jenengan malah saya kedangon, keselen. Saniki digawe singkat mawon." "Lah, kepiye carane?" "Pun niki enten kolong bolah." Bolah niki kajenge mangke napa niku, wewe putih ini kan nek pun mlebu teng kolong bola, nanti bolanya ditarik, benangnya ditarik. Nah, akhirnya apa? Karena bola ini adalah pusaka, dari siapa yang memberi? Dari siapa? Tadi yang semedi tadi di Bukit Pandungan, tadi yang aku cerita tadi nih. Nah, tadi yang aku cerita berpetapa di Bukit Penanggungan tadi. Suaminya Sekar Aji. Yang memberi kekuatan tadi siapa namanya? Begawan Nonggoloco. Bagus lali. Ora mbak dalang. Lalen banget. Nah, itu diberi kekuatan, akhirnya apa? Itu bisa ditarik. Akhirnya apa? Watah lehernya tugel. Ya. Banjir darah. Banjir darah sanggup lah, karena wewe putih itu dawane ketene tekan Duranti dawane. Singkatnya cerita, datang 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 cerita, kabar-kabar sampai di Kediri, Sang Prabu Amiluhur. Ih, anakku lagi dadi rondo pirang dino, iki ndelalah wis ana sing lamar. Seneng Prabu Amiluhur, seneng karena apa? Anaknya sudah gandeng konco, gandeng konco iki piye? Gandeng tangan ini, terus seneng, wong seneng. Terus melihat anaknya ini seneng banget Sang Prabu Amiluhur. Nah, lama-lama ada ini, ada orang benci, orang sengit loh, sengit dengan Kediri. Oh, si Prabu Amiluhur arep mantu randane kembang kae lho. Kowe entuk Remeng Mangunjaya, yo saiki diajar kowe, diajar. Nah, geger meneh. Geger yang kedua, prajurit sapa? Prajurit ini Prabu Klono Sewandono. Nah, sing maju siapa? Yang maju adalah Begawan Remeng Mangunjaya. Lama-lama terus ini solah bawane kan biasa aja ketok. Nah, jenenge wong maneh wis mantune wis suwe tak ngerti to. Kok solah bawane kok koyo Panji to yo. Penasaran. Ora nggih, janjane kowe iki sapa kok nyamun laku. Sapa janjane kowe sapa? Kanjeng Rama ampun kaget ing penggalih, ampun kerja ing penggalih. Sejatosipun menika kula menika ingkang putra mantu kula Panji Asmara. Kaget, aduh, Panji anakku lanang. Ah, wis ya, selesailah itu ceritanya.